Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nih karo aku Mas Katep. Oke, vlog kali ini mau nge-vlog rumah. Rumahipun Masku dhewe. Tapi cek setengah jadi. Ndang. Wis mau unekne iki. Wis. Kok ngarep ana no? Iki wet nanas, Bro. Ngarepan kembangane nanas iki. Wis anu kirim narana lho, ngarepane nanas sing mateng-mateng. Nanas. Dicel bilang duwe. Murah senyum mobar wong guyu-guyu. Iki kene calone emperan ra ketang kurupul. Paling kene maju 2 meter dadi maju sak meter ngono 2 meter. Kene tegap. Terus iki lebur ruang tamu. Kene ruang tamune diutahe pas sambunggo. 4 meter persegi. Lambai-lambai, Pak. Ya. Juga warga kene. Dugane nang langit kuwi. Nggih. Iki Pak Ikul. Terus kene kamar. Kene kamar kamar tentu. Iku lah. Terus iki nganu karta meter. Iki tinggi musala. Ana matur kae. Ben anu masukne pisan. Terus iki kamar cilik sok mbuh tinggi apa iki calone ngene sok. Kuwi tukange. Tukange bagian pikiran. RT, RT. Tukange RT dadi pikiran kae. Mikirne mbrebes mili kae. Lho, kae kaya ngono kuwi. Nangis ae kuwi. Kamar. Kamar cetak. Kamar pribadi iki. Kamarku. Ne. Terus rene iki yo kamar. Yo kamare anake kene. Niki. Terus nenggok rene. Wes, dhewe kok dikirim nang imah yen tepak no. Wes kuwi. Ngene iki ono. Suwarno. Kirim nang imah. Nggih. Dicamakan lah. Ki apik. Jolak ngarani jaringan. Yo menek ada beras. Nek nggih ada daun prek. Terus iki yo diut karo tengah meter iki. Iki iso. Seto. Seto gudangku. Tak nggih ada. Yo bedil, pancing. Ini nih. Iki ini calonnya jasaan ini jasaan ini gini jadi itu tahu yang luang gini konong gini leh beda ini kamar mandi ini terus ini kamar ini terus metur ini wis temperan kaya maune iki ngarepan tandurane nanas kembangane iki mebu ngono tandurane yo kene karo kae iki omah iki ukuran berapa Mas Bro? Omahe ukurane 8 16. Iki 2 meter yang ngarep maju titik kuwi. Terus iki jangka waktu berapa hari wis oleh sakmene iki? Ya mulai pondasi sampai sekarang 1 bulan. Terus sudah anu apa jenenge?
entek piro budgete? Ya diperkirane kira-kira 7. Oh iya. 70. 70. Seperapat M iso jatahe. Seperapat M. Iku iso di laki wet iki, kene-kene iki diresiki. Iso dalane kene. Heeh. Iki dalan. Dalan pribadi. Kayak dalane gedhi ning ngono kae. Ya, lingkungan asri. Kayak kuwi tal kayu-kayu kuwi talone dinggo balungan dhuwur kuwi, mek gawe gugu ngono kuwi. Dene sing diketoki biyen. Lur, iki sing video ndekane kae diketoki kayu-kayu iki dinggo nduran. Ya nduran omah, nduran pawon. Terus kae usuke kae usuke. Watune sik semono kae. Watune alhamdulillah cek okeh. Ini yang ngarepan ngono Pak RT alias Pak Tukang. Oke, kui mau, yo kui mau. Wis di review sementara 50% sudah jadi pembangunan omae masku, mas kandung yo. Di nomor 1. Tunggal kui 3. Terus sing liwat mau nomor lu, nomor telu, aku nomor loro. Yowis, ngono sik. Sementara anu perbincangan vlog hari ini, muga-muga yo omahe yo dadi istimewa, wonge yo kerasan, rezekine mundak akeh, awake panggah sehat. Amin, amin. Yowis, ngono sik. Selanjutnya dilanjut kemudian hari. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.